halal bihalal yang biasa dilakukan 1 tahun sekali merupakan khosois ciri khas Islam Nusantara. Nah, ini panjenengan goleki acara halal bihalal sak donya ora enek kejaba wonten Indonesia. Golek ana dalil teng Quran dan hadis mboten enek kata halal bihalal, mergo niku sing nyentusaken Nahdlatul Ulama di menika Mbah Yai Wahab Hasbullah. Diadakan setiap hari raya fitrah, yaitu Idul Fitri, agar supaya kula lan panjenengan betul-betul kembali pada fitri. Cuman kata kembali kepada fitri niku lek pancen pernah punya masalah dengan fitri terus pisah, berarti balik maneh nang fitri. Nah, kalau kita belum pernah ada masalah dengan fitri, belum pernah kenal dengan fitri, ya nggak perlu kita kembali urung tahu mau rokok balik. Tapi kalau yang belum pernah tahu, belum pernah bersinggungan dengan fitri, perlu kelolaan panjenengan goleki fitri. Fitri kulolan panjenengan niku napa? Imam Ghazali niku goleki fitrine dhewe. Niku sampai menelan waktu, menghabiskan waktu 6 bulan. Dan beliau goleki fitri niku setelahnya beliau ngalim di dalam kitab fikih sampai penyusun kitab basit, kitab wasit. Beliau sampun nyusun kitab usul fikih yang namanya Mustasfa. Beliau nyusun kitab tauhid, ilmu kalam, mazhab Asy'ariyah Maturidiyah. Beliau sudah memahami di dalam ilmu falsafah. Sakwise notok, lalu beliau dilatar belakangi dengan maca hadis kullu mauludin yuladu alal fitrah fa abawahu yuhawidanihi wa yunasiranihi wa yumajjisanihi, yaitu hal nampai wa yubajjinanihi wa yumalinganihi wa yucopetanihi. Wong iku kabeh dilahirno dalam keadaan fitri. Dene iso dadi bapak, dadi wong Yahudi, iso dadi Nasrani mergo bapak mboke. Bapak mboke wong Yahudi akhirnya dadi Yahudi, bapak mboke Nasrani akhirnya dadi Nasrani, bapak mboke Majusi iso dadi Majusi, bapak mboke wong NU akhirnya iso dadi NU, bapak mboke wong Muhammadiyah ya dadi Muhammadiyah, bapak mboke wong Irsyad ya akhirnya dadi wong Irsyad. Bapak mboke niku wong Salafi Wahabi, akhirnya anake dadi Salafi Wahabi. Cuma akhir-akhir ini anak sing bapak NU, anake malah melok nangge Salafi Wahabi. Niku pun kesasar 2 kali. Nah, lalu Imam Ghazali mikir, ketika ayah dan ibunya Islam, aku iki Islamku apa krono bapak dan mbokku. Kalau saya Islamnya karena ayah dan ibu saya, berarti tidak ada perbedaan dengan umatnya Nabi Ibrahim alaihissalatu wassalam. Ketika umatnya Nabi Ibrahim podo nyembah berhala, menyembah asnam, ditekoi kalau Nabi Ibrahim, hal tasma'una khina tad'un au tanfa'un au yanfa'una au yadurun. Hal yasma'una hina tad'un au yasma'au yanfa'una au yadurun. Kowe iku nyembah berhala, melok agama wasani. Iki mergo nek kok panggil krungu terus iso madharati utawa iso manfaat ya kok ngono.
Jawabnya murah. Kadzalika abauna yaf'alun. Aku melok wasani iki mergo bapak mbokku biyen mbah-mbahku ya agamane ngene iki. Berarti lek panjenengan dadi wong NU niki mergo mbah-mbahku kok ono bedane karo umat Nabi Ibrahim. Lah, lalu kalau saya masuk Islam ini bukan karena bapakku, bukan karena mbokku, sedangkan orang dilahirkan dalam keadaan fitrah, apa fitri saya? Fitriku kyopo? Sopo sebenarnya saya ini? Kok bisa sampai ke sana? Tentunya kalau ingin mencari fitrinya, hakikatnya dia berarti harus mengetahui hakikat. Berarti oleh ilmu hakikat atau hakikatul ilmi. Apa hakikatul ilmi? Hakikatul ilmi niku ilmu yang tidak bisa dibatalkan dengan tardid wa tasdik. Diperusak, dimamangke, diragukan dengan berbagai macam dalil. Tidak bisa dibatalkan dengan pakai macam dalil, tidak bisa. Itu namanya ilmu hakiki. Berarti kalau ilmu yang tidak bisa dibatalkan dengan dalil apapun, ini adalah ilmu rasa. Kayak gini sampean luwe, diomong yo sampean juga luwe. Yo kowe rapo sak pirang-pirang karane enggak luwe lho, aku sing ngrasakno. Ini enggak bisa dibatalkan dengan apapun. Dicontohno kaya telu luwih apik, luwih akeh daripada siji, iki ilmu hakikat. Panjenengan mengetahui bahwa 3 itu lebih banyak daripada 1, ini dibatalkan dengan dalil apapun tidak akan pernah bisa. Misalnya ada orang datang panjenengan siji luwih akeh daripada 3. Buktine apa? Dalile apa? Tongkatku siji iso dadi 10, sedangkan 3 gak iso dadi. Berarti siji iso luwih akeh daripada 3. Kalau dikasih semacam ini panjenengan tidak akan pernah berubah. Kalau 3 itu lebih banyak daripada 1, balik hanya mengatakan kowe kok yo pinter, tongkat siji iso dadi 10, hanya ngono tok. Ini hakikatul ilmi, ilmu hakikat itu ngriki. Lalu niku Imam Ghazali nemune niku sampai 6 bulan. Mboten kula terusaken di dalam masalah Imam Ghazali, balik kita goleki fitrinya wae. Siapa kita? Fitrah kita itu apa? Ini yang kita ngaji halal bihalal wonten dalem menika. Ini ku Idul Fitri. Dene mengko ngomong ki halal bihalal ya ana turahe waktune ngono ae. Fitrah kita cara lahir dulu wong niku lek delok batine delok njabane dhisik. Gak akan pernah panjenengan bisa mengetahui batin secara benar lek ora roh lahir. Panjenengan akan mengenal Allah Ta'ala tanpa mengetahui sifat-sifatnya Allah terlebih dahulu secara lahir, gak akan pernah ketemu. Panjenengan kepingin roh Kanjeng Nabi, tidak mengenal sifat-sifatnya Rasulullah, tidak akan pernah ketemu. Mergo kan ono nek jin setan itu mboten saged tasyawur dengan tasyawur Nabi. Gak iso lek rupa-rupa Kanjeng Nabi ora iso, tapi lek ngaku Nabi iso. Makanya kalau panjenengan ora paham sifat-sifat Nabi itu ketemu iblis ngaku Nabi, percaya. Karena iso ngaku Nabi yang musaddak ngaku Nabi, bahkan ngaku malaikat Jibril niku jenenge Liaedan ngono ya ngaku malaikat Jibril bisa. Tapi lek membo-membo mboten saged. Nah biasanya orang kalau diajak belajar sing jobone koyo ngene iki mboten tlateh. Kepengin langsung ruh jerone. Langsung kepengin hakikat sing jelas, akhirnya dadi mentrek sak kayang-kayange. Mulane ngenali jobone dhisik. Panjenengan kate kepengin roh rasane apa? Kudu roh apa iku piye? Tengere piye? Jangan sampai keliru.
mangan delima jarine apel, rono ora ngerti ciri-cirine apel, terus marunung ngrasakno jare delima apel niku kecut, mergo sing dipangan delima. Terus malah diomongi iki akeh. Ora apel iku legi. Ora kecut lho awakmu iku gonjoro-jobone tok aku wis ro hakikat kowe iki. Iki sak merah-merah bahkan teng Bondojogo iki yo enek sing kaya ngono. Iki bahaya sing kaya ngene iki. Ah ora gelem ngaji njobone ora syariate langsung melok hakikat mencret. Nih. Lah, untuk njobone awake niki kula lan panjenengan iki njobone apa? Ora usah dawa-dawa menungso iki dadi menungso diarani menungso mergo jiwa karo raga. Ana jiwane tok ana roe gawe ragane dudu menungso balik demit. Ana ragane gawe nek roe ora diarani menungso balik mayit. Berarti iso diarani menungso krana dua komponen masih sambung antara jiwa karo raga, antara roh karo jasad. Tapi lek ana roh jasad iki kok menungso durung menungso. Karena tasih padha karo sapi, padha karo wedhus, padha karo binatang, padha-padha duwe jasad, duwe roh. Malah justru manusia kalah ketika melihat jasad karo roh tok iki kalah. Sampeyan di dalam urusan gedene kalah karo gajah. Apa maneh gajah sing beri-beri meteng pisan. Wah, iya kalah. Kendele kalah karo macan. Awase kalah karo kucing. Kucing mripate cilik tapi peteng-peteng ana gincune rada adol yo. Roh, wae kok gincuku. Panggil gelung mau. Mau dikek sampean iki bunyi-bunyi dari kucing raro. Lanang kowe tembuh ketok. Kalah karo dalam pendengaran panjenengan kalah karo banyak wong mlaku 200 meter mawon krungu. Panjenengan didik-didik dilangkai ora krungu. Irune pengambune kalah karo unta. Unta niku nek ana banyu ora sampai lebih saka 15 kilo niku mampu ana banyu tawa. Lani sampai dipamirno karo Gusti Allah, afala yanzuruna ilal ibili kaifa khuliqat. Bagaimana unta didadekno? Duwe urung sampai kaya ngono. Lani akhire lek ono sate padanan santri. Nek kancane dikirim teko moro. Ono duwe propo ecerane moro. Diarani kowe iki ampun akoh. Irung-irung unta gitu nah. Loh, kenapa kok bisa mendengarkan sampai 20 dan sampai 15 kilo krono unta niku didesain tempatnya kan gurun pasir. Lek gak punya ketajaman semacam itu iso kehausan. Nah, mulane bingung unta ketika digawa nang Surabaya. Banyune cedhek kaya ngene kaya malah mambune sangat kesane gak karuan. Sikil barang itu didesain ten gurun pasir. Pun dalam sisi bojone jimake kalah karo manuk emprit. Manuk emprit itu kalau satu malam 40 kali kuat. Pak Nur Jajal. Jadi manuk emprit itu kuat 40 kali. Nah, berarti dari sisi ini menungso niku nek dalam jasad karo jiwane tok niku kalah. Maka perlu dilihat keistimewaan manusia daripada binatang-binatang lain karena punya akal. Akal tidak berfungsi kalau tidak punya ilmu. Berarti karena ilmunya. Makanya manusia dimuliakan karo Gusti Allah, menang saking binatang lain karena ilmu. Wa 'allama Adamal asma'a kullaha tsumma 'aradahum 'alal malaikati faqala ambiuni bi asma'iha ulai in kuntum shadiqin. Berarti manusia bisa lebih mulia sampai lebih saking malaikat mergo duwe ilmu, berarti ngaji.
Kalau demikian Nahdlatul Ulama bisa bener-bener wong NU lek gelem ngaji. Lek iso ngaji, lek ora NU abal-abal. Karena masih bisa ditartib, bisa disalahkan, bisa diombang-ambingkan karo orang. Mulane NU niku pesantren besar atau perhimpunan pesantren. Sumbere yaitu saka pesantren yang beraneka ragam yang kegiatannya ngaji, berarti ilmu. Tapi terus diterusakan panjenengan ilmu tok gak ada gunanya. Al ilmu bila amal kasajar bila samar. Gak ada gunane ilmu sak gede-gedene ya apa ae. Mergo sesuk niku sing pertanggungjawaban ulum mri'im bima kasabat rahim dengan perbuatannya, dengan kreasinya, dengan usahanya, dengan apa itu namanya nyambut kawin dengan ibadah. Ilmu tanpa ibadah tidak ada gunanya. Karena sing besok sing dikisah niku dudu ilmune tapi ibadah. Lalu berarti kegiatannya kula lan panjenengan setelahnya ngaji ngamalno ilmune ibadah. Terus berarti lah ilmu karo ibadah menungso bukan hakikate menungso pisan. Karena lek ilmu karo ibadah tok niki sing urung iso bedakno antare menungso karo iblis. Bahkan iblis niku ibadahe luwih kuat tinimbang menungso. Sadurunge Nabi Adam didadekno iblis niku pun sujud nang Gusti Allah 500 tahun. Ilmune iblis luwih dhuwur tinimbang manungsa. Mulane iblis niku dadi gurune malaikat, dosene malaikat. Lek seminar sing mimpin malaikat, niku sing mimpin niku adalah iblis niku 20.000 tahun. Bukan 20 tahun, 20.000 tahun. Berarti kalau manusia itu hanya sekedar ilmu dan amal, batil. Nah, ini masih belum bisa hakikatul manusia, bukan fitrahnya manusia, karena masih nyamai dengan iblis. Nah, bisa keluar dari iblis apa? Nah, jadi menungso harus tawadu, merasa rendah, merasa bersalah. Jangan sombong. Ini baru iso bedakno menungso karo iblis. Iblis ibadahnya luar biasa, ilmunya luar biasa, tapi tempatnya di neraka gara-gara apa? Karena mengatakan ana khairum minhu, khalaqtani min narin wa khalaqtahu min tin. Gengsi, saya ketua NU, kamu itu apa? Ini iblis. Saya ini pengurus, kowe itu apa? Itu iblis. Nah, ini ya. Pertama kita punya ilmu, setelahnya punya ilmu berarti harus ngamalkan jadi ketua, jadi pengurus. Tapi sampean merasa jadi pengurus sebagai orang yang harus dihormati, sebagai pribadi pengurus yang harus dihormati, berarti kayaknya bedanya karo iblis. Hanya gara-gara sombong, gak merasa rendah. Ana khairum minhu khalaqtani min nar wa khalaqtahu min tin. Niki akhirnya iblis dilebokno neraka. Dawuh Gusti Allah, ukhrij min afa ma yakunu laka anta takabbara biya. Ukhrij min afa innaka minasyakirin. Iblis, kowe metu kok swarga, ora pantes wong sombong nang swarga. Lho saniki wong sombong wis nang swarga mawon ditokno kok maneh durung mlebu swarga, kira-kira iso mlebu apa ora. Di antara orang sombong merasa dirinya paling bisa, paling ya orang mimpin aku ra enek sing iso. Mulane akhirnya diformasi barang ora gelem. Lho mergo apa? Dhek rumangsa paling iso, dhek rumangsa paling pinter niki dadi kancane iblis Maryam.
kasihan. Ini gila ini. Kita harus bisa merasa rendah, tapi jangan orang rendahan. Harus merasa bersalah, jangan sampai kita melakukan kesalahan. Lah, di sini kita merasa bersalah inilah dalam momen halal bihal. Ini jangan nih. Lah ini halal bihalal ini adalah kita merasa bersalah. Ini kali wong kuno dalam hari raya niki didadekno kei riyo jenenge riyo kupat. Walaupun ora poso tetep riyo kaya gini. Ora celonuan tapi sabuan. Ya. Lah, dadi riyo kupat niki dos pundi sejak sampeyan niki kupat niki nggih ning Islam Nusantara. Sampeyan goleki sak donya ora enek jenenge riyo kupat. Riyo kuwi syariat ya loro, Idul Fitri karo Idul Adha. Mulane nek saka sebelah kita kupat bid'ah. Haram karono ya sapa sing karono kok kupat iso haram iso kene. Nek bid'ah apa jenenge kanjeng ora tau gawe kupat menjane kanjeng Nabi. Wong di kono jajal kupat sego ya ora enek, ngoten sego ya bid'ah ngoten lho. Lah, krono kupat itu dilihatnya nulan panjenengan ngaku lho. Alhamdulillah dalam momen kesempatan dengan jasanya para ulama akhirnya untuk halal bihalalan hari raya ini kabeh ngaku lepat sampai anak sing jauh-jauh padha mulih jenenge mudik. Mulane mudik niku teng Nusantara tok niki. Mulane ora gelem Islam Nusantara ora mudik. Panjenengan ora gelem Islam Nusantara ya ora usah silaturahim setelah hari raya ngeten iki. Enggak enak mudik terus silaturahim teng pundi-pundi nggih sakjane di Indonesia mboten enten. Di Mekah niku mantun bodho, mantun salat ya bali mulih pisan ora enek. Luyuran pun mboten enten, lencer-lencer ora enek. Mulane di berita televisi sampe tingali mulai Facebook, YouTube batuk niku terus Twitter, Instagram dan seterusnya. Tidak ada berita mudik macet ten Turki, macet ten Saudi ora enek. Di Indonesia wah macet. Kenapa? Karena padha mudik iki Islam Nusantara. Lho kaya ngeten iki lho, wong sing ora paham jare Islam Nusantara niku sesat. Ya ora paham ya bane sing ora paham, tapi saya ora paham, ora gelem ngaji, ora gelem klarifikasi, tapi langsung komentar. Makanya paling bodho-bodhoe wong niku ngomongke dhek sing ora paham, perkara sing ora paham. Karena apa diarani paling bodho? Layak dri walayadri anahu layadri. Dhek ora ngerti kalau dhek ora ngerti kalau dhek ora ngerti. Layadri anahu layadri ini termasuk jahil murakab. Dan jahil murakab ini saat ini berkeliaran wonten YouTube, wonten Facebook dan lain sebagainya. Wes, kalau kita mau ngaku lepat, ngaku salah, akhirnya dadi lontong. Olone kon. Kula wis dadi lontong niki mesti dadi siji. Tapi satu bangunan, satu komponen dadi siji ora enek sing pisah, ora enek sing kececeran. Sampai nek mangan sego mesti enek sing cecer siji loro pangaine. Tapi lek kupat ora enek sing kececeran sedikit pun ndak ada. Jadi siji kabeh. Makanya ketika organisasi itu ada perpecahan, ini karena tidak ada gak mau ngaku lepat, ngaku bener. Wong sing ngaku bener senajan bener luweh elek ini bang wong sing ngaku elek senajan elek. Wong sing ngaku elek, wong sing ngaku salah senajan salah lebih baik daripada orang yang ngaku benar walaupun itu benar. Loh, niku dawuh siapa ilah maksiatun aurasat bulan wastisroron khairun minat taati aurasat izan wastikbaron. Wong sing ahli maksiat tapi rumangsa asor, rumangsa elek niku luwih apik daripada harus dadi pengurus tapi rumangsa luwih hebat, luwih
lebih pintar daripada yang lainnya. Lebih tidak. Ibnu Hajar dipun tangleti kali santri ini. Maka Ibnu Athaillah maksiatun aurasat bulan masjid soron khairun minal ba'ati aurasat istasinar masyarakat alfi dalilun minal kitab awisunah. Dawe Athaillah bahwa maksiat, orang yang ahli maksiat kemudian merasa rendah, itu lebih baik daripada orang yang ahli tokat, ahli ibadah, ahli berjuang tapi rumongso awake api. Sik luwih api wong sing ahli maksiat sing rumangsa elek. Niku napa wonten dalile, wonten hadis. Ibnu Hajar dawaken, "Na'am, fihi dalilun min hadis Rasulillah alladzi rawahu Tilani fi Musnadil Firdaus, laulal mu'min yujibu bi ilmihi ma khallaitu bainahu wa baina dzanbi walakinil dzanbu khairun minal ujbi." Laulal mukmin yujibu bilmi, umpama wong mukmin iku ora anggap karo ilmune, ora pede karo ilmune, ora mengandalkan pengetahuan, kata kae dosa. Walakin dzabbu khairun minal ujbi, tapi dhek niku dikai dosa iku luwih apik daripada anggap, daripada merasa pede, daripada musuh-musuh hebat dengan ilmu, dengan ilmunya. Mulane mengko lek wis dadi siji, dadi komponen semacam ini, wong kuno niku lek nglajari aja sampai diudari. Mulane lontong kae gak oleh mangan dhewe, tapi gak oleh diudari. Lha sing nek udari mboten seneni karo makku. Aja diudari gak ilok. Napa to mak ora ilok? Sementara tok orang ora iso jawab wong kowe gak ilok ngono tok. Kudu disigar. Artinya apa? Ketika kita sudah bersatu antara NU dengan Muslimat, dengan Partai, dengan Bandungnya sudah jadi satu, jangan sampai diudari hanya gara-gara perbedaan pilihan politik, karena perbedaan dengan pendapatan, karena perbedaan dalam nopo segala-galane. Jangan, balik kudu disigar tadi ini. Nah, terus malah justru diperkokoh, diperkuat karo lepet niku sangka ketan. Lah nek gawe lepet Bu, jane bodo kupat niku kula dhewe niku ya alasan. Tapi harus kita laksanakan karena jaga budaya dan tradisi niku saking Sunan Kalijaga. Lek kula pribadi alasan mergo apa lek godhog suwe gak karuan. Ora telaten. Mulane napa niku namine pan urung gawe lontong terus anake dikongkon dawa upat ngene kula tumbasaken. Masalahnya benten kali jenengan ya wong wedok. Mergo niku kula niki cah lanang-lanang tok kon godhog ngoten ora telaten. Yo akhire yo ora tau gawe kupat. Jadi dikai lepet niku ditaleni telu. Mulane panjenengan lek gawe lepet talenono telu. Lek gak ditaleni telu itu dak cocok karo ajaran. Mateng yo mateng. Enak yo panggah enak. Tapi gak cocok dengan filosofnya. Filosofnya apa kalau kita sudah jadi lepat, sudah ngaku lepat, sudah lontong, keleten karo ketan sampai ditaleni telu. Jadi jadilah satu, jangan bercerai-berai, berukunlah, bersamalah sampai ditaleni telu. Ditaleni telu. Lah kula takoni taleni telu niku nggih hanya budaya niku ora enek. Mau mati kudu taleni telu sacukupe, tapi ten Indonesia ditaleni telu. Wah niku jan penuh dengan pelajaran. Krana apa filosofnya ila matabnu adam ikoto almalu, wong lek mati amalnya entek ila misalasin sedekatin jariyatin au ilmin yuntafa'u bi waladin sholihin yaqulah. Lah iso jadi lontong jadi bersatu niku kudu dimasukkan dalam satu bangunan kupat niku ngaku lepat. Puntalah insyaallah lek kita gelem ngaku lepat niku iso dadi siji. Kenapa?
Karena manungsa niku diproduk dengan halua. Kulikul insanu halua angel ditata. Manungsa niku didadekno karo Gusti Allah dengan orang sing angel ditata. Lek diunggahno niku mudhun, lek didukno munggah niku manungsa. Jajal manungsa niku nyek. Kowe iku wis elek. Tuwek melarat, langsung naik. Awakmu ganteng anak kesoki gak keren. Tapi unggahno sak dhuwure lamun anjlok ngono ae. Wis sampeyan iku sepuke, winter, ali ibadah, ganteng, ramah. Lah opo rene opo. Lihat iki. Muga manungsa niku koyo Balkasti. Balkasti niku lek panjenengan banteng saknemene niku balike dawa. Tapi dhuwurno ae, unggahno ae sak dhuwure mesti mudhun, lek mudhun ya bawanter wis ngene. Lah, di dalam mimpin organisasi termasuk diantaranya niku ilangno ego, ilangnya perasaan urusan pribadi, tapi sampeyan menghargai orang lain. Misalnya pidatone niku mulek kaya entute hansip to entute polisi ora iso metu, sampean hebat. Gede-gede banget lah. Penseneng betul lho. Kita melihat pengurus berjuang berhasil, wah wis berhasil, hebat ibarat sudah hebat. Niku mawon pun semangatnya sampean niku unggahno ae. Niku ben mudhun dhewe cuk. Goblok ora iso ngene kurang ngene. Ora pinteran sembarang salah. Ngoten to menungsa. Lha niki rahasia jadi ngomong-ngomong. Disipatin menungso niku ngoten. Wis. Lalu seperti dalam Nahdlatul Ulama khususnya Majelis Wakil Cabang Seropuro niki iku akan bisa menjadi bersatu. Solid ketika saling merasa bersalah dan tidak menyalahkan. Juga tidak mendahulukan ego. Senajan toh jerune niku mangkel, tapi tetap kita harus selalu bersama dan didasari dengan ikhlas. Pokoknya panjenengan ikhlas lek matur bener-bener metu saka ati kepingin memperbaiki hasil. Ila saudara kalam minal lisan talaqal udunan wa ila saudara kalam minal qalbi talaqal qalbu. Mulane dadi ketua kadiro kudu jembar dadane. Nah, selalu memberi maaf, selalu memberi ampun. Panjenengan harus selalu ikhlas. Lek pun ikhlas niku ngomongi napa mawon saged diterima teng akal. Saged diterima kali hati. Tapi lek panjenengan ngomongi ini dengan marah, dengan pegel, dengan nafsu, tidak akan pernah diterima gur metu kuping tok. Lho niku saestu sing ikhlas. Jajal panjenengan ana wong salah mentang-mentang kuwi dientekno barang. Ana jagunge dicolongi wong. Sopo colongi jagung tak gedhek karo wonge digundhe gedhikene. Nah, sampean mulih dientekno maneh. Lah lalu bagaimana? Lek ana wong salah kaya ngono aja diseneng. Aja dilokno. Ana nyolongi jagung aja dilokno. Ditenono ae delok sapa sing nyolong. Oke, wis kae wis semerep aja diseneni sampean moro nggawa gula karo klopo utawa karo lengo. Sampean sowan. Pak, ngapunten niki wonten rezeki namung sekedhik. Panjenengan trimo. Iki mugi-mugi mangke ngadah saged maringi sing lebih sae. Nggih, puntalan iki wonten kesalahan kula panjenengan sepuro. Niki jenengan trima sedekah setitik. Demi Allah sesuk selamat jagunge sekali sing nyolong. Nggih. Mulane cara gampangan omah niku pager tembok karo pager mangkok luwih kuat pager mangkok. Luwih hebat pager mangkok daripada pager tembok. Pager tembok kok diusakno iso ae dipageri mangkok ngoten mawon. Mulane dadi ketua dan nyopo oleh berkat lan apa dibagi dadi pek dhewe ngoten ya. Nah, insyaallah niku kan
Ya kabeh dukung. Mari diwene bupati dipek dhewe. Wae dhewe iki paraken. Wah, yen ono sing tak gulino kuwi. Wah, mboten. Allahumma sholli ala Muhammad. Ya sing ngarani akhir dipek dhewe akhir gelem dikai ini lho sing akhir malah ora gelem diganti dadi ketua ora iki ngoten iki. Lho, niku sing parahaken niku penyakit ngene niku diantarane. Lah dadi bangunan, suatu bangunan itu bisa menjadi bangunan yang sangat kokoh dan kuat ini ketika ada kebersamaan. Tapi bukan apa itu namanya sama. Bukan sama tapi ada kebersamaan. Sampai di bangunan kokoh rumah niki mboten saged dadi bangunan kalau tidak ada saling mendukung satu dengan yang lain. Pondok Belandar walaupun tidak kelihatan ketutupan tapi itu yang paling kuat nyongo. Terus enek reng pondok usuk. Nah, ini tidak bisa kita bisa reng kalau usuk ini harus bersatu adu ketan kabeh. Loh, buyar kasih tadi bangunan. Tapi biarkan keseluruhan sesuai dengan bakatnya. La tadkhulu min babin wahidin wadkhulu min abwabin mutafarriqah. Berjuanglah untuk menegakkan Nahdlatul Ulama. Jangan lewat pintu satu, tapi lewatlah pintu dengan berbagai macam pintu. Kita rangkul sing ahli ekonomi, kita tugasi dalam masalah LP lembaga perekonomian. Sing ahli pertanian sampai jadekno ya sing sesuai dengan bidangnya masuk noten NU dalam bidang pertanian. Sing bidang organisasi ya masuk nang bidang organisasi. Sing ahli politik ya masuk nang partai politik jadi masuk nang NU kok malah politiki NU ya. Nah iki kan meneh dhewe-dhewe ngoten iki. Mangko sing bidang napa mawon pun sing bidang kiai ya masuk nang NU khusus di dalam urusan padaran pengajian dan seterusnya. Ojo kiai kok ngurusi organisasi jadi ketua tanfidiyah jadi apa. Wah itu nanti bakul soto sembarang ditangani dhewe ora lepakati. Harus sesuai. Tentunya ketua harus bisa tanggap mencari orang-orang yang semacam ini. Jadi didelok pakatilah tadkhulu min babin wahid wa tadkhulu min abwabin mutafarriqah. Lah ana sing bidang kemahasiswaan, sing pinter komputer, sing pinter administrasi dan seterusnya, ini bagiannya dari mawon. Tetap jadikan, tapi yang penting jadi satu. Ada kebersamaan visi dan misi, tapi tidak sama di dalam melangkah. Ini penting. Mulane kados ten PBN niku mboten wonten wakil rais, semuanya rais. Kenapa? Karena semuanya berdiri dalam bidangnya masing-masing. Iki ada menangani masalah ini khusus dalam masalah menangani keagamaan ini, dalam masalah urusan keagamaan. Bisa rasa malah lihat-lihat. Ini sing dadi usuk aja sampai kepengin dadi reng, sing dadi reng aja dadi kepengin dadi usuk. Lek usuke mujur ngetam, rene harus bebas mujur ngidul. Aja aku enggak kayaknya dimosok kurang mujur ngetam tok ya aku jeneng dutok mbahku. Rusak. Anak Belandar, anak Cagak, ini harus berjalan bersama dalam satu visi, yaitu untuk bangun satu bangunan. Lah tugasnya ketua, tugasnya kiai dalam masalah ilmi dia kudu iso dadi paku. Karena beberapa bakat masing-masing yang semacam ini ketika dijadikan satu terus dipaku akan menjadi jatuh. Lek dipaku niku iso golek gak kuat. Nah ini tentu nih di dalam masalah paku satu harus bisa mengerti kedudukannya sendiri-sendiri. Paku niku lek paku dudur ya tugase nang Belandar. Aja paku dudur digawe maku reng. Pecah. Lek paku usuk ya tugase nang usuk.
Kula digawe Pak Kusuk kok digawe nang Brandar gak pedas, gak mempan. Mengko lek dadi bagi sing tugase niku Pakku reng yo aja nanti dadi Pak Kusuk. Kula sing cilik Gampiah. Ya iya tugase yo mlaku Gampiah niku aja mlaku reng bareng. Dari sini kita berjalan bersama sesuai dengan jobnya dan sesuai dengan harkat martabatnya. Nuwun sewu. Cah nom-nom cah nakal-nakal sing diparani kiai ora kenek. Melayu. Lha sing marani ya golongane sing rada padha-padha ngoten niku Gempiah ya bagian Gempiah ya aku nek Gempiah ngoten niku. Sing iso ngaji mboten saged kon mulang niki cah cilik-cilik wonten niku mboten saged. Mulane kula singet niku ten Boyo bertahun-tahun mengusulkan agar waktu singet kula ten Aliyah mantun Aliyah niku setiap tahun saya mengusulkan agar Aliyah niku dihilangkan tapi dijadikan satu apa itu namanya satu fan ada fan khusus hadis, fan tafsir, fan usul dan seterusnya. Niku bertahun-tahun gak diterima. Terus saya niku saged takluk tunduk dan saya taslim dan harus ya sudah seperti itu. Niku dijawab kali almarhum wal maghfurlah Mbah Aziz Mansur. Jawab Mbah Aziz Mansur ngeten. Lek sampeyan kepingin kaya ngono niku mangke arek-arek sing kate munggah niki oke sing gak katut. Oke sing gak katut. Ben pokok sing penting dek tamat manut niku sing terpenting. Kenapa? Karena yang dibutuhkan di masyarakat itu bukan orang yang alim saja. Ono sing mengkukon mampir tahlil, ono sing bagian donga ini biasanya sekolah yang ngadeg, kalau tirakate gede kuwi. Ngadeg ora pati iso, tapi nek ngomah tulisane ya werek tapi mandi. Mana lek tulisane niku dipas-pas tompem dibolongno lah sak penunggalane ora mandi. Sing tulisane wae karek-karek ya mandi niku bagian niku bagian dukun. Terus ana sing bagian mulang Iqra wa qiraati. Lah kaya kula ngeten iki kon maca kon mulang Iqra wa qiraati malah muring-muring tok. Mboten saged. Dadi sing dibutuhno masyarakat iku beda-beda. Wis salah pengen ae sama kepingin gawe pan niku di luar sekolahan untuk ekstrakurikuler. Setelahnya dicapai mboten bener. Sedekah Mbah Aziz dibutuhkan masyarakat ternyata beda-beda dan masyarakat niku sediomongi ya beda-beda sing ngomongi. Ora sing bagian kan diomongi wong alim gak iso malah diomongi sing gak iso ngaji malah manut. Lha niku sing ngrasa ngaji niku malah dimandi lek ngomongi jane. Iku sesuai dengan bidang. Wonten lan Kediri kados Kiai Mbahli niku jenenge niku santrine wakil lari anjal-anjal lari arah jalan-jalan ngoten niku. Ah niku lek kadang pamitan kula jenengken anu semampir iku lek asuh ya mampir ngoten lho. Ora apa-apa, pokoke ibu duwa. Iku ditekani wong alim dijak ngaji ya ora iso, mergo wong alim ora iso ngaji sing kaya ngoten niku lho ne. Anu banget ngoten niku. Jadi diomongi manut banget. Tapi diomong kiai mboten. Lho ngeten iki nggih perlu wonten sing kaya ngoten kudu ana jope dhewe-dhewe. Jope dhewe-dhewe siapa yang tugas sana, siapa yang tugas sana. Dadi ketua niku ora kerja dhewe, wae ditekani, undangan nang bupati tekani, nang kono tekani, nang tekani. Lah kaya ngoten niku ya akhire gak kena modot ngoten niku. Repot dhewe jarine berjuang, bukan berjuang rakus. Paham betul ini? Bahwa tadi pertuan ini bagus ini banyak bagian ngunci mawon, bagian ngordinir otaknya, pikirannya. Boleh sebagian rono sampai di bagian rono, ya di bagian rono. Itulah namanya kaderisasi. Nah, sehingga nanti satu tahun satu periode itu sudah banyak kadernya apa? Jika wis bidang rono, wis bidang rono, wis seru. Dan ini penting nih. Pelajaran yang semacam ini mengenai keberhasilan seorang pimpinan itu bukan berarti lagi sudah dipimpinan bertahun-tahun terus itu gak berhasil. Kenapa? Karena terbukti gak bisa membuat kader. Yang berhasil itu adalah orang yang bisa membuat kader. Tadi pimpinan seperti wah kader hebat, ini juga sing hebat dari kader.
kita ngerti. Jadi harus dipaku. Lah terus paku niki ya sudah barang tentu jenenge maku. Maku engko gabungno siji karo siji harus pani ditutuki. Lek gak paham gak parane ditutuk ora usah dadi maku kuwi. Sampeyan mlebu nang organisasi manang pengurus bahane dikritiki wong dilokno cedak biasa. Dan ketika dipaku ditutuk aja sampai bengkong. Kalau bengkong serasa dadi paku ae iki. Askil. Ucap-ucap berarti semakin kuat leke maku, semakin kuat leke maku, semakin jatuh leke mempersatukan, semakin kuat leke gondelan itu jenenge paku. Tapi yang ngoten paku niku iso memperkuat semuanya, aja kepingin muncul. Lah masa aku keur ngene tok, aku gak muncul belas. Masa aku sing bakal ngene gak dihitung belas. Paku itu gak perlu dihitung. Lah ini gak diperhitungkan. Sampai tinggali bangunan yang begitu hebat kokoh. Didol bangunan ini gak pernah melihat iki paku ini nopo ora tahu. Kayu ini nopo. Padahal kayu ini tanpa paku, merotoli. Lho kiai ini ngoten niku bagian yang makoni ngoten niku tapi ora usah muncul. Biar sing muncul niku sing berjuang-berjuang sing ana ambisi kuat, sing ana apa itu namanya kesemangatan. Sing tuwek-tuwek niku pendamping mawon untuk makoni mawon. Lho kenapa? Lah kok sing tuwek kok ngaku organisasi gak iso maju. Mergo apa wis ikhlas pikirane. Mungkin saya kasih pokok ini supaya nanti berjuang. Agama Islam itu bisa kuat karena ada orang fajir, karena ada orang yang ambis, karena ada orang yang fasik. Lho wong sing fasik-fasik penting iku berjuang niku malah justru berhasil. Kalau kanjeng Nabi dawuh innallaha yu'ayyidu hadzal din bi hadzal rajul al-fajir. Allah Ta'ala memperkuat agama niki karo wong lanang sing fajir. Hal itu disampaikan kepada oleh Rasulullah ketika waktu ono wong perang niku jangan ngentek-ngentek musuh. Pan maju bisa entek musuh sampai 10 mati kabeh. Kendel sampai semuanya sahabat niku kagum saking delok kederi. Terus ditanyakan kepada Rasulullah kanjeng Nabi dawuh wa minahina iku ahli neraka. Kagum wong kopat kono semangate kaya ngono dadi ketua hebate kaya ngono dadi pengurus semangate kaya ngono kok min ahli neraka iki opo nih. Nah, terus setelahnya ditinggali dititeli ternyata ada niku setelahnya kena tumbak gak sekarat terus akhirnya bunuh diri. Karena apa? Biar ada jasa kelihatan mati syahid. Mulane kadang-kadang lolan panjenengan ini aku jadi pengurus ben jasa tercatat di dalam sejarah. Ini padha niku. Sudahlah gak usah kepingin dicatat dalam sejarah. Yang penting kudolan panjenengan berjuang demi Nahdlatul Ulama, membesarkan Nahdlatul Ulama, jangan cari kebesaran di dalam Nahdlatul Ulama. Menghidupi Nahdlatul Ulama, jangan cari hidup di dalam Nahdlatul Ulama. Wis salah hidup wong Nahdlatul Ulama, panjenengan akan bisa nunut urip, bener. Tapi jangan golek urip di dalam Nahdlatul Ulama. Makanya wonten PB pengurus sekarang itu diusahakan orang-orang yang sudah paripurna di dalam urusannya sendiri. Cek orang boleh urip ono Nahdlatul Ulama. Makanya ten PB sakniki niku Bandung Lajeng bakal kabeh tidak boleh mencari proposal. Enggak oleh. Lalu bagaimana? Sudah kalau kamu punya program untuk dilaksanakan dan itu ada manfaatnya, silakan mengajukan kepada bendahara. Cukup urusannya bendahara. Enggak usah ngelihat proposal dewi-dewi. Ngelihat proposal dewi-dewi ini akhirnya enggak jelas. Ini proposal itu pribadi apa proposal sopo dan seterusnya ngangel banget ini malah akhirnya
NU dijadikan sebagai sarana untuk batu loncatan, mendapatkan proposal, mendekati pejabat dan sebagainya. Tidak boleh hal ini. Dan NU saat ini butuh parang dan itu. Mulane harus sudah selesai dalam urusannya sendiri. Jangan sampai pengurus ingin urus. Pengurus itu tukang ngurusi. Pengurus orang diundang dan pak gelem teko. Iku berarti urusan kepengen apa? Jalur diurus. Saat ini pun undangan itu saya pakai undangan kertas ini pun zaman no ini pun. Saya kok cukup WA ini pun PP maunya pakai WA. Cabang betul betul undangan kertas pakai WA. Nanti undangan fisiknya ya pakai WA cuma hanya tanya ngetendak. Lah sakniki kene kantor pos perang dino. WA sak menit wis teko. Gunakno apa itu namanya kemajuan teknologi yang semacam ini untuk majuno organisasi ini penting. Berarti di dalam Nahdlatul Ulama dalam pengurus ketua untuk ketuanya dan seterusnya itu jadi jadi kumpaku berarti yang bisa menyatukan yang lain dengan didekati yang lain. Caranya piye? Diunggahno niku Kang, diunggahno. Iki akan bersatu. Sing telaten. Silaturahim ditekani. Niku biasa lek ditekani terus ditekoki merasa diperhatikan, gelem semangat. Kalau kita mau betul-betul ngurusi Nahdlatul Ulama, puntalah Allah Ta'ala akan menyukupi. Namun para hadirin hadirat ingkang kawula hormati,